warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini mau ngapain mau kemana yuk. Ya guys, ini lagi ada luyak wong aku. Halo guys. Luyak luyak. Ini lagi teko dari. Suaranya kok wis telah. Nah iya. Kira mau gacak gak? Tapi juri di. Apa? Oke. Nggak jadi ini film kok. Ya wis Ada pisan wis bar ki lho, tak kalen lho. sing meresanten ae tak syuting. Wis bar, Bos. Mau jalan Aku kan mulai diingi aku. Oh, pulang kampung. Agak dari kemarin tau aku ning kene. Amin. Wis aku wis. Mantap kali. Pupuk guys. Buat jangan sayur kari. Ya kari. Ya mandi. Ambemu bareng boleh umpan. Daging guys. Daging. Hah? Foto. Terus tangi gini mangko aku. Halo, Mbok. Milir gitu ya ampun lagi kita berdua kedua dan ini berubah Nyara wis blumbang banyune. banyak pak oh banyak pak setelah bodoh tadi banyak oh iya lagi bodoh wih saya parga Oke. Halo, anang Bantre. Lho guys, cenderung sing rewel iki jan. Masya Allah, rapi sekali. Gotong royong. Gotong royong guys. Nah, coba gue. Wih, jajan-jajanan nih guys. Apa? Puro guys, ku jenenge puro. Kilo wis siap sekali anu tok iki. Sing wis mateng. Iki sing wis mateng. Hah? Nyorano wis mah aku tangi. Lagi pisang-pisang guys. Aja itimun.
Ngojeki timun. Halo. Temriko. Kayak ngojeki apa kayak ngewangi apa kayak Mas Wandine. Kene ngono. Ini si anu, Ces. Bincis, nah, ngirisi bincis. Lo guys, gue sing punya hajat guys. Memang Pepom makan benar pokenti. Gile Mas niku mboten doyan tepo. Mboten remen. Ki apa jenenge? Pura, jaluk pangapura. Pura, Mas. Pura. Iki Nogosari ini durung mateng, guys. Nogosari, guys. Kok kabeh dipoto? Apa gedang? Mah hingga sampai. Yo, Jen. Pura iki gawe teko apa, Mbak? Ya saka beras. Beras. Tepung beras ngono kuwi. Iya. Oh. Nek kene ya panas to, Nek. Dandal men kowe kok gak panasen. Nganggo tangan nek maju piye? Kok sebet. Emang. Sebet aku kok ayo sebet lho, Pak. Ini kan semuanya Ngono dah. Oh, iki lho sing entongnya. Kuwi apa entong? Kok penyakit? Wes to, Bos? Yo ben anu to. Ben gak bakso tok ae isine. Ngerti kan ndi? Iya Mbak Sum. Isine ben ora Mbak Sum tok ae. Lah iya ganti-ganti. Sopo iki Mbak Rum? Nah. Lah iya ganti-ganti sekali-kali Mbak Rum ngono. Ijo. Tega ijo biru. Nang pasare ya kuwi lho. Ijo biru. Minggu lho minggu. Aku dijak apa ora? Ora. Komplit. Oh, komplit. Komplit, Mbok. Komplit. Oh, ya wis komplit. Komplit. Hei, lo kayak jalan tanggapan lho. Tanggapannya bengi. Wes ning ndi, Pak? Kemes. Kemes prei. Oh, prei kemes ye. Ayo, gak cuma sekolah sana. Jalanane ning desa. Kejayan. Oh. Kejayan kindi aku. Oh, Caruban. Caruban. Balungane, guys. Aduh, mantap. Mateng balungane, guys. Oh. Gurung dibumboni, mateng.
Sarapan guys. Ya. Sayur nih, Mas. Murah tuh ya. Telepon ning ngono, Mas. Apa tuh ya? Nah, pakai jalan lombok. Hadir ora delok. Golek sortel ning golek ya. Hah? Sarapan guys, sarapan. Pakai tempat harapan segitu. Jual jualnya apa? Sarapan. Durian Bebek spesial. Gimana? Ayo spesial dhewe lho. Batu dulu sarapan gak ngurus bahkan harapan sih. Iya. Udah sering telepon, udah sarapan telepon. Mas kok ya nek kerupuknya wonten ta Bapak kok itu? Bapak, dikone kok kerupuknya nang bungkus. Kerupuknya ngarep nang parek. Baik, baik. Bukan sambil nama gendang, enggak panik coklat. Nenek, kadang yo ya ya. Biasanya kan aku tuh pakai Saisa. Terus ya. Terus guys, pisangnya dilapi, dilapi pisangnya. Enggak, diserbeti. Sarapan apa dereng mau? Timbo iki. Timbo iki ta we. Awe. Wis gak enak. Timbo iki po we. Timbo Tepo. pakai kadung wis. Mas. J, matur suwun. Sama kali ya bujuhe pasti gak pakai enak. Kang menek luwen. Dadek rono guys. Dek mundur rono guys. Luwen guys, Kang menek makme tepo. Luwe guys, luwe mak. Makme tepo kelas. Aku lawo iki ae sambel enak terus. Nggak wong ngaji kuwi. HP wis aku. Sekenan lho saiki mun HP no wis anteng. Ya pun Jawa. Lho gua wis Anteng. karo Mas Eno kok mojo-ojokan Anteng. sono kuwi HP. Lepas dari angin. Abi ayo itu nang. Aku lagi terus. Yang daging, daging. Pripun? Ora. Mboten. Kangge. Mane tak nyuting lambi abang iki lho. Nyoto lambi abang ya. Nah iya. Yang ikut pengatur. Apa sarapan? Kelompon. Dur-duran. Bukan kayak.
Durun-duran. Udah balung. Yo balung. Wis mateng, guys. Nah, iku daginge dienggo gule. Kok gulene gule. Iki lho yo sing ape selamatan iki tukang masak iki, guys. Sing pesen tukang masak iki, guys. Ki Mbok Sum karo sapa iki? Ibuke Mbok Siti, Ibu Mbak Ayu ya. Nah, iki. Nah. Iki, guys. Nah. Wis to. Tukang masak iki kok wis jan wis pokoke wis. Guys, apa sih lombok iki, guys? Lombok batu. Wis pokok. Mari merapat ke sini mau makan. Sing ngepik duwe gawe ya iki pesen tukang masak iki. Nah, iki tukang adang iki. Ya. Kuwi ae anu. Nah, nah. Oh sore. Tanggal. Cuk gede. Ya toh tak dadekne oke. Kurang gede. Iki disambung to. Ben cukup, cuk gede. Ya, guys. Jangan Mbak. Jangan sak pire. Tuh, semangkot to. Guys. Amunisinya semongko, guys. Cuci mulutnya, guys. Kon kayak gedang sih. Iwak, guys. Iwak apa iki? Ati. Guys, jangan Tomat nenek ya. ngedai jangan. Dong itu perlu sebar berarti. Wis. Nanti minggu berbuat yang tidak senonoh. Leren ya, leren. Diler kayak lagi ngenteni segone mateng. Nah, wis mateng nogosarine.